Mas Baru. Iki bocah loro iki lak jejudoan ditumpuk ngono dhuwur banget. Glikone mboten awet, Pak. Mas Daru, dalem Pak Sugek kok ya teko kono. Bandara terus yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang permono ning wasesa ngungrum angungrum marang bendara Pak Sugek. Enek blonge barang. Iki mau aku wis tumak inah lho iki tak kira lek ora ndledek aku wis hati-hati tenan aku. Pak Sugek. Dalem. Dananane Pak Sugek. Dyah Sulistya pijer ngincangake alis Rada ndagel sithik, Nduk, jeng-jengen alismu ngono. Timbang ora tak sawer, coba wani ora. Kula sing kepaten nukel Pak niki saestu. aduh Berani sawer ya harus berani. Iya, monggo. Terus tresno sesideman Aku tak mudhun tak sabar dhisik ya, Nok. matur sembah nuwun Pak Sugek. Iki jane penginku nyawer sitok-tok mergo sampean iki bayaran wis 700 iki paling mek 250. Iya. kok titis Pak Sugek ini kok titis. Alah. Koyo ngopeni sinden suwe kok, Mas. Asem tenan kok. Ben Pak Sugek iki Ngerti lek 250 kancane kok diblesek ning 15 juta. Iya. Tapi joget lho Mas ya. Bekso karo Mas Gareng. Joget. Joget. Iya, timbang kalih niki kalih anu Rama Semar. Ayo Mas ya, joget wong loro sing penting awakmu ku cair. Nggih. Wis to, penting cair kok ya. Nggih. Ayo, Nduk. Matur nuwun. Luwe becik patenono timbang pepisahan lan jagang selestyo marip wangi samudana barang kula warga garap wulan praputra liwat kincanging alismu
pinjo urip ana kutha gedhe kowe tak tukake masa isine apa wae nadyan sidam mastika ujote aku isih mampu ladeni salahmu mongko kowe bocah guna nadyan bocah guna kebutuhan dipo jiwa raga aku tak kerung kahormatan mamro rego ngarepi urip ana kutha gedhe kowe tak tutake masa isine kowe apa-apa wae nadyan sesedeman mesti tak wujudke ya